Raden Werkudara, kula aturi ngangkat wujudipun gada menika. Antepe kegila-gila nganti kula mboten saged ambekan Raden. Kula nyuwun gesang Raden. Kapok tenan apa ora? Kapok Raden, kula pasrah. Mbakyu kula dhumateng Jengandika, kula nyuwun gesang Raden. Tak dong gendang dudut, tak dong gendang dudut. Bayi koclok. Aja kuwi anakmu karo anakku aja ndok kono ake. Aduh, kula isin. Wis dipangani nanas pirang-pirang pencit pirang-pirang parandene malah dadi atus mekaten menika kados pundi. Jeneng Noarka ya. Sanes. Mboten murah jenenge kapiken kaya ngono to niku. Buta jenenge Arka. Kuwi aja ndok sia-sia. Aja ndok senene, aja ndok dukane, aja kok cethoti. Anak iki tak wenehi jeneng Kala Srenggi. Kala Srenggi, Kala Srenggi. Soto gimbal mbiyen. Iya, aku ora trima perkara apa. Sing tak jak saresmi sing dandan sembadra jebul adhiku Jata Gini. Dheweke meteng saking nglairke anakku, jajal piye lakon apa nek kaya ngene. Sing nglakoni sanggama sapa? Aku. Sing kleru sapa? Ya aku. Ning aku isin nyawang jagat merga kok apusi, diapusi karo Semar Badranaya. Rimah-rimah balungmu. Wah. Ah. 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 Oh. Ah. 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 Om. Ler wuwuh sing wini panca lawan pepetoking ayam wana omawi nam mestu nama. Negari gending pitu ya ing Slaga Hima surem sorote. Putra pambayun saking Prabu Janin Raja ing Ngambararum kasulistyane nenggih Dewi Kuntul Wilanten wasemelang ing penggalih kuwatir awit dumugi samangke dereng wonten ratu satriya ingkang kuwawa ngasoraken kridanira sang Gagak Baka. Kedlarung-dlarung kang dadi pamikire Sang Nata yen nganti putra putrinira Kempong Perak Jambul Wanen datan antuk garwa minangka sisianing rasa. Mangkono sigra Sang Prabu Janin Raja amiji dumateng ingkang putra. Hanenggih Gagak Baka podhang binuryan jangeti nelon. Ginen sowan mangadhep wonten ing Pandhapa Agung negari Gending Pitu. Putraning sun sira iku wis wanci pisah lan jenenge wang dira kulin neng arti becik sira neng praja ing ya jagat ya dewa ya bathara mugi paring pengayoman marang negara ing Gendhing Pitu. Gagak baka lan uga kabeh anak-anakku sing cacahe 40. Anak 40 sing mbarep pawestri wadene sing 39 kuwi mijil jalu. Ri palungguhan iki kabeh ndak timbali ya mung bakal ndak kanthi padha gelem mikir marang kahanane praja ing Gendhing Pitu magepokan kelawan mbakyumu iki sing kok dekake sayembara perang. Wis akeh para ratu, para satya sing padha munggah ana ing Blabarwaja Kentheng Kawat ning nyatane ora ana sing mangga puliya, racake yen ora cacat ya mati mergo kridane gagak baka lan kabeh adi-adine. Nuwun sewu. Kanjeng Rama Dewa Jijimat sesembahan kula kula anggadhahi panggayuh utawi krekat niat ingkang luhur. Kula kepengin mbakyu kula Kuntul Wilanten menika kagarwa dening satriya ratu ingkang bener-bener santosa lair batosipun. Kula pitados bilih satriya ingkang saged ngasoraken dumateng gagak baka menika mangke mboten namung ngayomi dumateng mbakyu ning ugi ngayomi dumateng negari Slaga Ima mriki. Pramila nuwun sewu, kula suwun Kanjeng Rama mangestoni ngantos benjang menapa tetep badhe kula gelar sayembara perang menika. Ning mesine kowe iso nyawang. Wis pirang-pirang sasi ora ana satriya sing iso ngalahke kridamu. Yen nganti kedawa-dawa sesasi, rong sasi, setahun, sewindu nganti pirang puluh taun, mongko ora ana pawongan sing bisa ngasorake kridamu. Apa kelakon mbakyumu ki dadi prawan kasek, wis tuyuk-tuyuk urung winengku ing kakung. Aku iku kudu pikir gagak baka. Kula aturi pitados Kanjeng Rama. Pangandikanipun para pinter jare siji pesti, loro jodoh, telu wahyu. Mangke menawi pancen mbakyu menika sampun ketemu jodhonipun mboten badhe kirang dalan, mesti wonten pawongan ing saged ngasoraken kridanipun gagak baka. Yen dirungokke tembungmu pancen bener. Aku mung takon, njur sok kapan tekane satriya kuwi? Mangentosi praptane Sang Anyar Katon. Anyar Katon piye? Siap langening kalanggan agar pancamun sarep dinon lir kakoneng surem sorote tan padhang kasor lan pajaring purnaming gegono dasaring mangsa katiga. Bima wang-wang kunta kumbel patang kedhe kang sayang gongkara Prabu Janin Raja, aku panenggak Pandhawa satriya Jodhi Pati Werkudara ingkang prapta ning prajamu kene. Walah. Jengandika Raden Werkudara. Iya. Sampun kondang grebeki jagat ing reka prawiran lan ugi kautamanipun para Pandhawa. Iya. Mulane palungguhan iki aku teka kene mung ngelekake karo kowe lan anak-anakmu kabeh. Sawangen ana alun-alun bledug mangampak-ampak. Bumi sing becik subur lan suci disiram nganggo getihe menungsa sing kedanan karo anak wadon. Mongko sing jenenge wong bebrayan, wong bebojoan ki netepi dawuhe pangeran. Ya gene dadak nganggo pangorbanan sing kaya mengkono. Aku kelawan kowe ditandur ana ning alam padhang supaya ngrembakake rasa tresna lan asih. Kowe bakal nyangga dosa sing kedawa-dawa yen ra iso ngendhakake akeh kurban glundunge sirah ing mapan ana ning alun-aluning negaramu. Padha Lah Raden Werkudara ngaturaken panuwun dene jengandika ngemutaken dumateng kula. Sakmangke gandheng jengandika menika satriya agung binetara. Kula pasrah bab bongkokan dumateng bab anak kula menika pun kuntul sinanten. Aku mung njaluk adhedhasar tresna pedamen. Anakmu ketak gawane marang negara Ngamarta. Kanggo srana katentremane wong Ngamarta men dipek bojo karo mbarep kakangku. Purbawasesa sakwetahipun namung kula aturaken dumateng jengandika monggo anggenipun badhe mboyong anak kula. Boyong-boyong piye? Kakak boko kanca nggih. Tancuk gumregut ngembat wateng ngrabasa mungsuh tangkep jojo tembungmu alus kaya enak-enak dipangan ning aku ngerti lamun to kowe nggendhong sanggit rungsit reka-reka tresna karo pedamen lan karahayon bot-bote sejatine nadyan kowe satya kondang asline jirih getih wedi mati. Mongko kowe kondange mrebeki jagat kaprawiranmu paribasan bisa ngikal donya. Ning bareng aku adu arep aku mbuktekke yektine kowe wong sing tanpa daya, mulur mungker kaya cacing rambet jaji. Yen kena tak kandhani leren anggenmu ngedekake sayembara perang nganti glundunge ndasku ora bakal leren. Glundung tenan ndasmu. Hei! Wah! Wah! Halo! Eh! Wah! Hei! Wah! Eh! Halo! Weh! Weh! Oh! Weh! Halo! Wah! Weh! Wah! Wah! Weh! Weh! Halo! Ah! Hei! Oh! Wah! Weh! Weh! Oh! Abang waran den becik besok mendemo baris. Lah iki lagi iki aku petuk satriya sing timbang bobote, sing timbang kaprawirane. Jenenge Raden Werkudara ning aja gembilo sirahmu, he Gus. Iki sakanane putra-putra saking Gendhing Pitu duwe wujude pusaka klonthongan wesi kabeh. Wong 39 nibake klonthongan wesi ana anggamu ora mawut gurane batangmu. Hei! Ayo nibake klonthongan wesi. Yo yo yo. Mangkono Raden Bratasena mundur karana klonthongan wesi ingkang cacahe pirang-pirang nganti bisa mbucikake kusikanira. Pramila sigra ngasta Kyai Rujak Polo kinarya tetameng Pregatan kena wujude pusaka saking negaring Gending Pitu. Elok ing kahanan wujude klontongan wesi ingkang cacahe puluhan malah nemplek-nemplek wonten wujudipun gada rujak polo. Kang mangkono rujak polo saya gedhe wujude. Raden Werkudara, kula aturi ngangkat wujudipun gada menika. Antepe kegila-gila nganti kula mboten saged ambekan Raden. Kula nyuwun gesang Raden. Kowe kapok tenan apa ora? Kapok Raden, kula pasrah. Mbak Yu kula dhumateng Jengandika, kula nyuwun gesang Raden. Semanten ugi kula ugi sampun mertobat Raden. Kula ngaku kalah Raden. Adi-adi kula sedaya sami sung pakurmatan dumateng kaprawirandika Raden Werkudara. Tur elokipun upami jenengan ngersakaken mejahi dumateng kula sakadang niku gampil. Ning parandene nadyanta kondhang satriya surasekti mandraguna nanging agung pangaksamanipun Raden. Wong yen wis mertobat ya kudu diwenehi urip supaya sisane urip bisa kanggo dandani pakarti lan becike tumindak. Aduh, kula nderek nika Raden. Kula nderek suwita ndika. Kula dados menapa kemawon purun. Kula nggih nderek suwita wonten ing Jodipati. Kula nggih nderek suwita wonten Jodipati Raden Werkudara. Ayo. Yen pancen karepmu kaya ngono. Watone watekmu sepi pamrih rame ing gawe. Dasare dadi prajurit kudu duwe paugeran, aja sok ngarep-arep negara wis mene apa karo kowe. Ning kudu diwalik kowe wis nate labuh apa karo negaramu. Inggih Raden. Yen kowe suwita marang Werkudara tak tampa. Kudune besok yen wis tekan Jodipati kowe tak wisuda dandanamu memper kaya Werkudara. Lah kok saiki wis kaya Werkudara dhisik kaya ngono. Wah, nggih. Jodoh menika tegesipun jodoh Raden. Ayo. Ora dadi apa. Mbak Yumu kon rene. Nggih Raden. Kabul kausanane Dimas Seno. Bar kakangku. Aku wis netepi kekudangane Kakang Bupati. Kakak Boko CS wis tak undurake. CS kuwi apa? Cak Sulomo. Sing baku dhewe wis teluk malah saguh dadi wadya Jodipati. Dheweke bakal masrahake Mbak Yuni si Kuntul Sinanten. Genti kewajibanmu biar wayu tenan ora we. Aduh. Sang Prabu Puntadewa bingah raos ing manah kula kados lumampak panci pangklong kepapak obor sewu. Dene palungguhan samangke sayembara perang kang ginilar dening anak-anak kula sampun rampung lan pundhat. Ingkang rayi Raden Werkudara sampun mungkasi karya. Pramila saking menika jumbuh kalian pranatan sayembara perang ingkang ginelar sakwetahipun anak kula menika pun Kuntul Sinanten kula pasrahaken dumateng Paduka Sinuwun Puntadewa borong anggenipun badhe murba wasesa sinuwun. Dewi Drupadi ya paring sasmita mring ingkang raka nenggih Sri Dharmawangsa. Pramila sigra sadhakep saluku tunggal nutupi baban hawa sanga kaya mati jroning urip-urip sajroning pati liyep layaping aluyut pindha pecating supena sumusuping rasa jati. Mangkono kaya ana daya kekiyatan angrungkat dumateng Sang Kuntul Sinanten. Mangkono kaya rati nemu nalar nanging gaiping widhi ingkang makarti manjing Sang Kuntul Sinanten ing anggane Dewi Drupadi ingkang mangkono yekti dadi pratandha manjinge wahyune Purbalaras ya katentreman. Kula mboten klegiwa bilih lampanipun kok malah kados mekaten nggih Yayi. Kula kinten menawi krama malih jebul kok manunggal dumateng Dewi Drupadi tegesipun manunggaling wahyu Purbalaras. Koko Prabu nggih Purbalaras. Purbalaras tegesipun wong sing pinter ngendhaleni sedaya lelampan kanthi timbang. Becik lahir kalian batin, jiwa lan raga, donya kalian akhir ingkang sedaya ambabar kamulyan lan kaendahan. Monggo kondur ya. Oh. Sangang sasi aku mung nyuwun marang purbane Yuwan Agung. Muga-muga wiji sing tak tandur ora dadi, ning nyatane malah tiba kosok balen jodoh gini. Kowe ngandhut wijine pun kakang blenduk kang dadi wetengmu kaya ngono. Anak menika menawi lair badhe kula pejahi Kakang Prabu. Aja. Aku karo kowe nindakake sanggama wis dosa. Parandene bareng lair Nugroho kok arep dipateni kuwi dudu menungsa ning jiwane kewan. Aja ngono ya, Di, aja. Toto gini. Temune kowe bakal babaran kowe arep lairan adikku di. Oh. Kap sangang condro dasa hari mangkono Dewi Jata Gini wat sepisan brol punang riwe kaya dineres miyak langse gumbala giri. Miyak tegese mbukak, langse tegese slambu, gumbala tegese rambut, giri tegese gunung. Metune jabang bayi saka gunung sing ana rikmane. Cenger metu jabang bayi jalu wujud denowo. Gendang dudut, tak gendang dudut. Bayi koclok. Aja kuwi anakmu karo anakku aja ndok konokake. Aduh, kula isin. Wis dipangani nanas pirang-pirang pencit pirang-pirang parandene malah dadi aduh katemene kados pundi. Jeneng Noarka ya. Sanes. Mboten purun jenenge kapiin kaya ngoten niku. Buta jenenge Arka. Kuwi aja ndok sia-sia, aja ndok seneni, aja ndok dukane, aja kok cethok. Anak iki tak wenehi jeneng Kala Srenggi. Timbang bebarang wirang aku titip anakku samripat wayang iki. Tak ngamuk ning ngamar tak golekane Janaka. Kala Srenggi, Kala Srenggi. Jata gimbal biyen iya aku ora trima perkara apa. Sing tak jak saresmi sing dandan sembadra jebul adhiku Jata Gini. Dheweke meteng saking nglairke anakku jajal piye lakon apa nek kaya ngene. Sing nglakoni sanggama sapa? Aku. Sing kleru sapa? Ya aku. Ning aku isin nyawang jagat mergo kok apusi, diapusi karo Semar Badranaya. Rimah-rimah balungmu. Oh. Ah. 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 Oh. Ah. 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 Wah.